Danusi Utami Wulandari saking sedasa minta kalih badhe nglapuraken pawarta ingkang sampun kula serat. Irah-irahanipun Pramungkas Sistem Pos. Pramuka rutin saben dina Jumat ing SMA Negeri 1 Wonosobo nganggo sistem pos. Biasane ana papat pos. Saben pos ana permainan kang beda-beda. Sadurunge mulai, saben pinsa utawa pimpinan sangga kumpul ing ngarep tangga lingkar kanggo mbagi per pos. Ana sing sangga siji entuk pos siji, ana sing entuk pos loro lan ana sing entuk pos telu. Pramuka nganggo sistem pos ngene iki gawe dadi siswa tambah semangat. Game utawa permainan sik dinggo ya asik-asik, ujar salah sijining siswa kelas 10. Dianakake Pramuka Sistem Pos ngene iki bisa ndadekke siswa luwih disiplin, luwih kerjasama lan sangu bareng. Kula Danusi Utami Wulandari nglaporaken.